Jadi mbok gawe pirang minggu karo kamu, pirang tahun. Saulan-ulan. Kene saulan ki udane gak nutut lho, Kak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bos. Jadi hingga Mbak Sita gru. Nyapa? Kowe nyapa? Pokoknya nyapa? Mbok kayak kalau sing simpangan ning anu ke lho. Ning ndi? Lah jere mbok. Lah wong jere anu ebek apa payu. Heeh. Tak anu, lah kok nggawa rongsak. Niki lho, Bos. Ki arep dijol rasa. Ebek motor opo lho. Rongsak lagi lho. Gini Ki mesti. mesti. Mesti arep apa wae jeli ember sitok. Kenan kowe aku lagi nyuri. Mbok Aduh. Mata mana prirasa to, bulok kowe. Lah terus piye? Jerene ditekoki, anu ebek motor gelem mbok inge. Heeh. Gelem Bang. Lah gelem ngeteni, gelem. Ya tak jikokane sih. Lah basa teko ngisor. Aku gawe iki kang apa teh. Nanti keringet kemunggah medun. Lah kan teko kana rapayu. Pecel aku. Iki lho kandung gruwe nyoba iki tak waroi. Oh, Lek pok motor wakeh. Anu apa? Dadi berak no bakul. Ini bakulane ning andinge. Heeh. Ora payu lho. Berak no bae. Rekan ngebrek. Ya ya. Jadi kae tak enggak. Kingke aku budal sar di video bojo kowe aku. Ndang nanti anu, gawe konten malah lucu kok tak anteni videone malah ngono. Sing anu ratemi. Lah wong kuwi anu aku soro lah kok seneng aku ngono. Iki lho, Bos. Lah iki kan apa? Aku Sujune nang adi. mulai tasya kan. Mulai tasya. Lah iki kon milai iki, milai barang rasa. Masih tak sengap Ki ngalor aku iki ngapain ngalor ngidul. Ndang tapi wae milai, ndang milai ngono. Nah, lalah lat kok ngisor. biasa. Tiba era gelem. Gobios. Sebasa tak anu kas, Bos. Anu, arep nyusul cacaku, ndelok caca. Ya Allah, ya Allah. Lah kas kowe tak dikek ndi tulisan? Ki ngenar tak kelekno lho ki nggih. Pegel ya aku. Kalau iki lho suarane. Cek ning kono kalau. Arep dikelekno. Lah wong tengkil ngeti to. Kesak. Gue barang sakaro lagi lho. Besi nang seteng. Apa digembasi? Lah wis gembas dhewe bocor ning mendakno ban kok. Aku batin ku syukur ora kowe. Wis muga-muga ra kena ya. Ya, lah wong lho. Enek barang rasa bingung lah ngijol. Kok sampai mbok kon gembasi, ora sampai tak gembasi lho wis gembas dhewe. Iki gelem. Ya ngomong gelem. Mbok engke jangan ndak gue ta kita mulai jiko ya apa-apa. Ngomong nek gelem Mbok gawe ya setengah sak, lek seni sak. Lah aku malah angah-angah rong sak. Tapi ngene kowe gelem. Nggone mbok wingi anu pelek kuwi kan diijoli. Ember. Arep dijol ember. Lah iki nge, ya arep oleh ember cilik ngono. Kenaan kowe aku yo ngono. Ya aja tak beman ta nek nganggo ember. Lah. Nggone prirasa tak ijolno nggone prirasa madian oleh duit oleh bakso rong adah ae. Ya. Bos. Trimo ember sak lembut. Wah, meruntus. Keringet sak koro. Wis gah aku nek krungu anune. Biasane lah aku ki gak pengen ijol apa-apa ki lho paling megah lho aku. Soale iki oleh wegah. Kere. Wis ngenteni prirosok wae aku. Ngenteni sekolahane to. Wis Salahmu to. lah yo. Mulai tasiyah ra leren ra apa lah. Yo ora lah wong krungu. Halo. Ngapi. Jangan to, aku ki ndang diwae milai. Anggitku kengeh wah rongsak engko aku wis oleh wajan aku. Karo ember. Kok kono PC aku munggah medhen sampeyan. Lungguh urung baterai mbok seneni lho. Kowe ya
dosa ngene aku kok. Alah. Lho aku ya karo bakul. Ya sebelum wis dosa karo aku. Iki lah rongsak lah. Nerima no gak ditolak mentah-mentah ya. Lah, Ora lewine piye to, Mbok? Ceritane iki. Mbak nesu. Cirene arti Ora gelem. Teko ngisore wis gawe iki lho sing tak ora gelem. kowe rongsak lah aku ditolak mentah-mentah ya. Alah. Bakul wis. Lah patemu ya nyari ngono ora dibrek nang diase bakole. Bakule aneh. Mbok iki. Bakule wis lo trugano aneh ning ngandenge lek patemi wis samdi. Jadi kan ngabrek no bakule. Ora dibrek nang diase bakole ngono. Pengen-pengen jono ora gelem gembas sih. Bane lah wong rong sampe tak gembas sih wis gembas dhewe. Ya iya tak aku pegel. Lah pegel. Gua aku ora lungguh wis diseneni kondangi wangi ngene kuwi. Aku kan dek kolor, aku kan nggodak. Lah moro, Mas, sik dijol rasa wi pelek kamu purun, purun. Lah ebeke montor nggih purun. Lah dintani apa ora? Kula enteni, Mbah, sabanu. Ya nggih sabar ngono. Tenan kok ditinggal, mboten. Lah kok teko diindhe tebeke dibalik kok nemu. Aku ndelok es tehku. Es teh opo bro? Pokoke es kecoa. Iki lho. Jubahan kayak ngene iki lho. Inde rongsak. Bara payu. Bero payu. Lah iki lho, kowe tunggu yu to. Iki ana aku wi mulai nglayat. Seneni jak miliki. Gua gage digendong. Lah lho mesine sak mono Kita lho. ngomongi. Ning tinggalan sekoko ae. Tak ninggal. Iki mesine ya, Ma? Iki nyang anu. Dikae emberek wegah kok. Kok kere lu. Nah, aku bawa mulai nang ngetiprit ngemandak meruntus aku. Nduk oleh sita. Iki lho, lewe war minggat opo piye to sakne mau sumi ngono aku wisan. Sakne alat ning omah. Ben cuma iki rusuh ning omah tak. Minggal wis tak sonen merasa cerewet sesuai kowe tak ijono rasa. Jadi malah akar dijole rasa barang gak semremet to wong. Ndak biasa ndak. Ngono pas iki aku. Arep Masa kan duwe es. Lah kulkas ora mbok isane es. arep Isine nih, Pak. Iki plat iki. Katiop jan ritual. Bayar apa ya? Iki aku arep nyusul cacah bos, cacah. Nyah lah wis Cacah gusrek. Nek kumplayu direbek gelem. Genah nek wangi lho. Aku lho kata ditinggal. Ora ditintan. Aku kurun, Mas. Kurun, Mbak. Lah kok tak kadung omahku gendeng ya ngata gak bontani. Rantos wis to sabar, Mbak. Coba lihat. Dia tak karem biung itu. Ya aku kok dinteni mbok selagah umpan bobol Kamu rapas. Ora mikir sange nyeneni aku lho. Aku lho damai mulai lagi lungguh kenu wis dikon milih kuwi. Dia dijol rasa. Malah aku arep dijole rosok ndene. Kowe kok nek cerewet tak ijol rosok mesisan lho. Dadi jelidiat lah kok ngisor tiba ora gelem. Aku ya dikon pelek ae. Pelek kedang ora ember. Jadi ngono pas iki aku arep meh usul cacah. Teneng. Gusrek, jadi ngono. Jadi tangan jenenge wis tekan mbon, Bos. Tetot. Lho. Kok iso nguler dong sono dong apa ki? Turu piye to ki nggih? Lho. Cek se Bos. Cek. Lho, Bos. Oke, Dika. Woto. Jadi iki woto Bos goleki woto. Kae bocah malu ini wae gusrek Bos. Iki kon delok sak rono. Apa to kasing kon delok? Turu ketok iki ngene mbon. Lho Bos. Oke, Dika. Omonganmu. Lendi to ndingi aku wis teko kene iki kok. Omong aku kowe lho jebres ning kono kae lho. Endi? Iki
iki kono ning ngisor. Lho. Iki wis tak do nyusul rono. Endi dol ndi? Delok bos. Cek. Cek kondisi. Lho cek uton lho. Niki. Iki wis munggar. Ya tapi kok gular godhong apa-apa? Ning ku lasar e. Yo. Ae nganteng genep. Apa? Entep gemek. Ning arep ripal ngene iki yo. Apa braset. Gak kena. Ki wong loro lho bos iki lho, lah iki lho. Manjer iki. Ki kata turu ki gak turu caloro ki. Kalau Mbah Sanem iki ning kono. Loh. Enggak model iki. Iya, jauh-jauh tuh deh. Iki lho bos aku dengi teko lho, kok iku lho. Iki lagi teko iki. Dika ki mesti ayo mumpung wae gak ning omah, mumpung wae gak melok. Gawe dit Ora tangkro. turu-turu sik ngono ki mesti. Oh, mandak karo noe karo bete dhewe mesti kan ngono. Ora wis mangan burung iki kae. Wis mangan. Ya Wis mengke mangan. mengke numpak apor ini. Patas pos Geraya Lho. suwe men. Jenenge wong takziah ki yo ora kena dige semono to, Kak. Apa ra mulai? Lho. Tas ya. Iya lagi mulai. Iki dindo tuh paling dene tuh. Omonganmu tak aku lurung turu ra apa. Lho sing ngomong iki donut. Sing ngomong lagi apa? Hmm. Kamu lagi apa nggih? Jadi aku turu. Aku rasa turu nek nang omah. Aya. Ya turu ben apa to turu? Ya titik ini kan. Niki tunggak kena iso di enggak disaenenge. Dibong. Boleh iki mau kita. Masa ngono? Iki bos sing nek kok swata jenenge gak tau ketok, Bos. Iki iki ya repot mergo wingi-wangi sapa sing wingi kamu? Nyemprot. Tapi wis bar. Nanti tutukno. Oh, iki gumbar iki. Tak obat. Entak obate tak kro. Ndek iki wis bar. Bos. Sana tunggak iki nek iso iki iki kabeh dibakari. Ya leren sik, ngono iki leren sik. Serame nak. Berarti petik iki nggelari kok anu lho. Yo ngono kuwi tanggut jeke apa jenenge kok kowe lasar kok. Cok kowe. Pasar apa? Masa telo. Gusek karo lungguh kaya karo bul lho Dika. To. Aku iso kuwi ngene. Kuwi yo ngono kuwi, nek gusek karo bul kuwi. Aku nek gak ngene gak iso nek ngene. Gak iso. Anggo cuthek ka. Menak. Ya bos jadi iki aku ngebar taksiyah terus nyusul cacah iki. Gusek. Babat pasar Tandri Jagung. Iki teban ki nek 16 kilo lagi kalong iki. Iki pirang minggu iki. Kaki mbok gawe pirang minggu karo kamu, pirang tahun. Saulan-ulan. Kene saulan ki udan gak nutut lho, Kak. Ya menteng-menteng kono wis dan bakure. Lah iya. Dene iki nggih. Sing anu lah. Kowe penonton kuwi nek sing arep bothok-bothok Apa? labang apa iso. Ya kelabang kuwi anggere ndok kebon mesti enake to. Ora kengko sing mbok serang sing dhisik. Yo bar iki medun ngono. Oh medun ngono. Gak kuwi sing kowetol kuwi. Ya sing elek-elek kuwi. Kuwi apa kuwi? Iki arep tak ngene. Andine celok telone karo dik tebone sak norono. Disemeti. Kok kene langsung. Masalah. Diono bos nggih aku ora taksiyah nyusul cacah ning Mbahon Gusrek iki
Alhamdulillah wis oleh rada embuh saiki. Jadi ngono bos, kontene tak kira makane pokoknya sekian dan terima kasih. Ikuti terus video-video berikutnya. Jadi salam asoy, salam sehat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.